Nah, alhamdulillah dagangan lek kuang saya akeh iki. Sampean nek kepengin sepeda niki sing sepeda antik ngenten. Niki montor ngenten, montor Cina, montor ndiye niku dilumpukno niki kula bakul sepeda. Monggo nek ajeng ngersake sepeda lek kuang niki macem-macem sedher kuang. Kula niki bakul sepeda. Mendangu bakul sepeda, kok rujak niku ora nembe mawon. Riyin iki bakul sepeda. Mboten-mboten bakul rujak iki mesti suwe kula niku. Sepeda ngeten iki sampean iki. Ya nek ngesake sepeda kula niku teng omah dagangan iki kathah niki. Bakul kependem kula niku guang rujak bakul kependem. Lho niki tak dohne. Lah niki sing namine poligon lho. Hebat toh niki. Niki sepeda niku sepeda kelas-kelas tok kula niku mboten sepeda jajan. Lho niki poligon, asli poligon iki. Tidak gunung dah sampean kepengin sehat, pengin olahraga, berenang omah gak butuh kan mawon niki pun. Ini ada kepengin ngasto ngangkem beda mbah kuang niki, niki ukurannya 17 niki bane, bane niku gede ukuran 17 niku. Pinter lah mbah niku mbah, niki gak kalah murah mawon niki, betul larang-larang lurus tengah mawon niki, 2.500.000 mawon niki, betul. Angsli pong ligon niki, lo iki reme cakram lah niki sing sebelah niki nggih poligon iki lho. Nah niki ring, ringe niki ring 26 glindingan iki lho Mas. Ring niku glindingan iki lho. Glindingane ukuran 26 niki, glindinge ukuran 17. Lho, niki nggih angsli. Temen lho, Mang. Eh, sale anjok ilang anjok lho. Dan oh, iso nemeni kok ngene. Lah piye? Lho niki kok ana anduk meh. Niki mbon niki sapa sing ngesake monggo niku rek nyilek nggih oleh nang. Ngene kok dhewe. Apa nanti, Mbah? Ini lontong. Ora, ora. Lah lontong mbok nggo apa? Opo kok lontong iso tuku? Betul ta. Piye iki minine? Petok kanca di kula Mbah Dasar ya bakul sepeda pokok pondok bakul sepeda niku lho minine kula sing dibateni genteni niku. Lah pripun nek kaya jenenge bati teh urung cocok ning ati yo mboten kula kake niki lho. Wedang poligon niku. Niki priwil walah kuwenane macet niki jenengan olahraga nganti niki wis to. Wah, ora bakal kuciwani. Regane pinten Mbah sing abang niku kok merona Mbah. Oh, sing abang niki kok tawake 2000 mawon ben sarang-larang 2000. Monggo mriki wis 2000 niki undang kok niki. Lho, alah. Undang bedeni. Lho, undang. Oh. Tek undang-undang niki beda mboten beda jajan le. Beda jajan niku tebah beda nopo ala beda jajan niku beda mboten merek, beda tombo pengin dadi tumpaki montang-munting niku. Lah niki walah. Jangan tumpah yo ngantuk ning lurus sepeda. Lah. Niki paling langka niki pabrik mawon iki ning Indonesia sampun mboten enten pabrik pindah luar negeri niki nopo merk niki? Merke niki Whimsical. Oh, Whimsical niki lho. Niki angsli Whimsical niki lho. Oke, lho Whimsical niki. Beda kelas sampean ngetos dhewe Whimsical beda nopo nang angsli niki. Ini sengok nih, nanti sengok nih gitu, semantul-mantul nih gue namanya apa? Sengok nih. Yang gue rencanain dengan numpak sepeda nih, jalan nih elek menolong buatan kroso nih. Ini sering tak tumpain bening oleh ini tumpain ini kroso buatan kroso bias. Rasa nih gue waktu karo jaluk gendong wong gendut nih gitu. Untung ngapain gitu. Gue naik macet nih. Wah. Niki ukurannya, niki ring piro mbah, niki ring 4 nih. Nanti ring terakhir nih 4 sing ini kok 6 lo gede ini kan gede cilik lo nih Whimsical nih buat sembarangan sepeda sampean gue lihat nanti mumet nih lo oleh sini mbah kurang nih sepeda nama tok nih lo ini sepeda kekinian nih lo Whimsical nih sampean tak pengen tumbas pas sepeda kalau sing namanya Whimsical nih
dirgo piro mbah wing sikil mbah. Oh, om sikil niki. Mboten usah larang-larang niki kula 2000 mawon lho. Sampeyan nek remo tuku sepeda sing merek-merek liyane, mboten gadah merek enteng Polygon, merek sak liyane niki. Alah, bangsa Poni kok bangsa. Alah niku sepeda nopo, sepeda jajan niku, sepeda tombo pengin niku, ora menak blas. Niki lho, 2000 lho. Nek sampean kepengin sing rada murah nanging kualitasnya ibat ngene iki, angsli niki Polygon lho. Iki angsli Polygon lho. Niki Polygon weton dhisik nih, pertama kali Polygon keluar niku nggih ngoten niku dereng musim sepeda gunung ngeten iki dereng enten. Lho niki. Niki mpun tak renovasi, sing renovasi napane Mbah Stere niki lho. Stere niku kowe stere pelanggrang niki. Ombo. Iki setere niki mboten setir sepeda niki angsli niki setir montor King, montor King. Iki setere mawon kok tumbas niki. Sapa seket. Walah nek tumpan iki muangker niki. Ring pira mbah niku? Niki kating 26 lho. Oh, niki ten jenengan lho niki nggih pamangan ana perah niki lho. Operan niku lho. Operane semunggah medun niku lho. Polygon angsli niki lho, Polygon pertama niki. Niki pengeluaran Polygon untuk sepeda santai, sepeda santai zaman dahulu ternyata niki sepeda lho, Polygon lho. Ibat niki tempane lho, nama niki lho. Lho, beda sepeda sing nama niku dalangane kualitasnya nggih nomor 1. Beda rek sepeda-sepeda sing alah mboten nama niku. Mun takok bakul sepeda teng pundi kemawon lan jenengan duwe tangga bakul sepeda wis to. Di tonggo bakul sepeda takok nih gue buat nung satu ku takok sih takok nopo bener loh jadi ini mbak gue panggil sepeda Polygon, sepeda whimsical, sepeda anu nih gue sepeda nama toh gue pun takok sih ampun tumpas sih gue jiwa sampean tumpas dagangan iku loh lho mau ini nah tumpahanin jenengan lah tenan loh kalau mboten nganu niki sepeda niki nggih mung tak tumpai kabeh niki mpun tau tak tumpai kabeh tak rayen niku kok kula niku entuk pak sepeda mung jenenge pak sepeda ahli nas sepeda geying sepeda tumpahanin miring sepeda tumpahanin mboten seteng ngono ki roh kula niku nerik-nerik kaya barungan bangkle ngoten niku sepeda lah ditumpai niku kudu nendang-nendang mawon niki mboten seteng sedaya sepeda kula niku lho dari ngantar yang silir yang silir dalangan ini biasanya silir dalangan ini lah oh iya ini yang ini namanya Tari Gelung nih ini lho Tari Gelung yang diwasan gelung ini lho gelungan ini lho ini ku wangen dengan gue sadelnya itu ini yang jenis Tari Gelung enak yang jenis ini ku nganu sadel celeng itu nge gelung satu celeng ini enten niki tari gelung gede niki enten tari gelung iki sing cilik enten gelungan iki munil ngoten-ngoten jenengan golek set ngetos ngeten iki jaman sak niki lah rame ketemu niki beda kula niki rally niki rally personal nggih niki lho niki personal ngene lho niki gigi opre sampai sini dan ini lho zaman dahulu iki sudah ada operan lho gigi di jeru ning jeru kene. Ning jeru bos niku gigike niku. Niki 3 gigi ini, 3 personel tekan. Lho. Iki nggih. Kanggone tiyang sepuh-sepuh tok niki teh numpak sepeda ngeten niki lho, niki sek lho. Anune sek bos niki lho. Lho, bos niki. Jenengane golek sing ngene. Napa niku? Lampu bos niki ya mulai berkenalan kok nemokno lho niki nggih sik bos niki ngene akine niki lho jos niki lho persenelengan lah jan cocok tenan niki den jenengan niku cak nom saiki anggone ngene niki walah ketok niku meyayeni niki sepeda piyayi kok jenengan mboten trah piyayi numpak sepeda niki wagu lek mbah guang niku nggih mboten wagu mbah guang niku keturunane tese niku lho Trayerojo ngono. Panembangan Agung Senopati
wonten ing Blambangan menika. Dulu. Ingkang paling asma nek panggilan kula niku Raden Ajeng. Ajeng teng mriki mawon kula. Ambo. Pak Mbok, dol pira mbah dagangan sing kene iki gampang mawon nek jenengan sir kae dagangan iki kula sing namine Rally Perseneleng niki. Niki kula dol lurus teng eta lurus tengah. Anu 5000 niki. 5000 lurus tengah rak niki. Niki 5000 niki. Lho. Mongko kampir sepeda Mbah Kuwang mumpung dagangan niku sik ready, dagangane sarwa apik-apik, dagangane sarwa nyeneng ati lah sing niki. Jenengan duit sithik kepengin numpak sepeda. Sepedae niku nggih kualitasnya nomor 1 niki. Lho. Niki ingkang paring asma playing. Playing napa mbah niki sepeda sak niki mawon niki kangge teng pasar jenengan lek kae tindak pasar timbang nyileh rono rene timbang nyileh nggone tanggane kadang-kadang yo tanggu lah niki tak kei rego sing miring mawon kali kula. Lho, playing eagle. Playing eagle niku nggih kelase sepeda playing. Playing niku macam-macam. Angger sing jenengan tumbas sing ngewastani playing eagle. Sepeda playing eagle niku nggih sepeda sing nomor 1 kelasnya playing. Oh, niku playing eagle. Temuan tingane mawon walalalah tenan niku jenengan nanting sepeda niki dan mboten tiyang rusa nanting semaput sampean. Lho, nggih niki. Lho, apa wis sitok lek oga kualitas dari bahan sepeda kula niki memange sudah nambuhan. Lho. Kula niki koleksi mboten masalah kula niku pedagang sepeda. Dadine kula pedagang sepeda niku nggih paham tentang sepeda niku kelas sepeda niku ecek-ecek sepeda niku ngetos mawon. Lho mang kampir mawon kepengin sepeda ngeten iki nggih tindakan pasar niki sampean lek sik sayang kalih bojo sayang kalih anu niku sederek niki lho sepeda playing niki tindak pasar kan dikek mengki dagangane lho belanjaannya tidak memiliki lho pria kira mbah pengen egel ngeten iki mbah aku tak kepengen duwe mbah lho niki barangnya seorinan lho niki saya delik jungo animawan niki kunci animawan lho disik pengen egel lho niki jenengan dol pira mbah sepeda jenengan niki sing pengen egel kula niki kok rada sir tak delik saka kaduan niki kok mening lho mening sepeda kula niki pengen egel nggih kula paringi rego mawon kesane jenengan iki pun kudiwa. Bapak barang apik niku jenengan sekali tuku niku mbok selawase niku gak ngarah gogrok. Beda nek jenengan niku tuku sepeda niku kualitas dari barang niku mboten sae. Alah urung nganti pendak sampean niku tak yang kabeh wis mograk magrek barbarane ning rosok niku didol ya ran ajine. Lho niki saya suwe mboten rugi sampean tumpas sepeda ngoten niki. Lho. Piro Mbah? Niki wis tak dol murah-murah dan niki mboten ngarah. Larang-larang ngapa yang ngegel ini kalau lepas 1000 maupun 1 jutaan nih lho ini 1 juta oh sing niki ini 1 juta niki 2000 2 juta nggih niki lho larang-larang lek mboten larang wong sepeda kelas wong iku ratu perso niki lah niki 2 juta lah niki lurus tengah niki lho niki poligon ring 6 likur lah sing niki sing rotok larang niki sebagai termasuk barang antikan niki kalau lepas mawon 5000 tak burun buatan burun niki kesannya bosok di rumah. Nah niki kendaraan niku lo tenjengan purun niki tak dol niki lo niki dagangan niki tangguh dodol bentin oleh niki niki Tosa niki Tosa niku rajanya motor terbaik dunia niku Tosa niku sampean pengen ngerti masalah tentang montor nih montor Tosa niku montor terbaik dunia nomor 1 nih Tosa niku ini ya dulu minta ampun nih ini menurut kalau kombinasi nih ini sengok itu nih gile ini sengok sih ini ini mau gemuatan ini sengok nah sengok nih kalau kayak sengok itu sepeda metik nih lo loro nih matik lo matik nih buat sepeda
nggih muatan iki mboten ecek-ecek sengok niku lho. Loro iki sepeda mati tok jenengan takok angsli niki, mboten kawi-kawinan iki. Angsli lho. Iki kombinasi mboten kok. Oh, iki angsli sengok niku sengok. Sepeda matik niki. Lho, niki kanggo muatan yo ibat. Walalalala. Niki dereng rotari lho nggih. Niki dereng rotari niki tes masukan biasa tek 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 rotari ini kok rotari itu rotari putar balik jadi ini klek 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 mengharap klek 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 mengguri ini kok nol ngata ini lo mengharap bisa nol mengguri bisa nol itu rotari lo buat rotari rosone minta ampun ini lo tangguh dodol ini sekayanya pirang pirang ini lah ini gak jeng kalau lepas nih dan jenengan purun nih ini regone mawon tak dono nih kok regone kalau tumbas sepeda niki Tosa, Tosa niku rajanya sepeda motor nomor 1 dunia nggih Tosa niku nggih Tosa. Niki kula tumbah Tosa niki ngene kancane kula. Oh, kanca dodol ning ratan iki bakul cilor. Regane piro, Mbah? Regane aku tuku ning kanca niku niku regane piro ya? 600 nggih niki. Kula tumbas rega 600 nggih. Dan iki kula dandan mentahe 700 lho niki lho. Kabulas ini niku tak ganti niki kabulas ini. Kabulas ini tak kanibal karo kabulas si Grian niku. Niki tak lepas 1.500.000 surate separo niku BPKB lho. Nah niki nggih enten lho. Niki enten lho niki mereknya napa lho, merek Piar niki lho. Niki sepeda motor Piar niki regane piro Mbah niku? Regane niki tak dol murah mawon. Boten usah larang-larang sepeda tak didol larang. Niki tumbase kula nggih 600. Niki nggih ana surate, niki surate niki napa niki plat niki mawon niki surate niku STNK niku angsli niki STNK niki PPKB-ne sampean nek pengin nebus sak dohno mengke teng iki nek saya teng gadian iki. Di gadi niki. Wah aku wegah nebus montor ngene diapure kon nebus ning gadi, gadi niku niki tumbasane kula 600 kula niku dandan udakara niku nggih entek pira dengan 300an enten. Lah niki jenengan lek purun ngesake sepedae kula niki wis to. Mboten usah larang-larang sampean bayar mawon iki harga di bawah pasar. Tenan iki harga di bawah pasar. Niki tumpane dengan di sepedae Mbah Kuwang niku enek kuciwane kembali barang kembali uang. Walah niki bantre elok niki. Wirit dan ini pulau lepas dengan harga 1.500.000 lo hebat toh dan ini kita sekuatah nih kalau mungkin nih kalau nggak enten nih kalau terjeru nih kalau nggak enten mungkin nang orang tak tol nih kalau dan ini kalau nggak enten motor nih nih kalau kita lah ini kita namanya karisma ini karisma nih kalau sadis sampai anda burung lo niki tumbasan larang dan niki wong niki jenenge motor niki tumbasan larang iku kudu larang niki lho tumbasan larang kok kudu larang niki tampan lek purun kali karisma niku lho niki komplit niki STN BPKB enten wis komplit niki mati pajak niki pinten Mbah kira-kira Mbah sepeda sampean niki gampang niki papa setengah niki lho pikir konten oh iya papa setengah mawon pun bayar wis toh apa setengah oh kue patok diagangan ini kue sik kue lalala dari ke payu kok lah piye peribun ujian ini alam ini kue alam ngeten ini biasanya di alam ngeten ini gini kue ini rata-rata wong tani betul ngeten panenan di dagangan ini sik mumbruk disimpan mawon mungkin ini wajah tak panenan lalala ini kaya kacang ngeten ini kebetulan ngeten ini barang ngeten ini terutama sepeda-sepeda ngeten ini sepeda gunung itu kue lalala senengan bocah-bocah nom pun sekian dulu terima kasih perhatian Anda untuk kali ini ketemu dengan saya Guang Rujak dalam rangka acara dodolan barang-barang yang saya miliki sepeda nih sepeda aku sepeda oh thank you ketemu lagi dengan pedagang macam-macam.